Tapi di saat titik terendahnya, rokokku malih, guys. Dino. Saat rokoke kuwe ora terkenal tur. Mereknya ora pati jelas. Nah, itu di situ itu posisi titik terendah. Nah, jan Mas yo nek dolan kemlelet karo kanca-kanca. Lah kayak titik terendah kayak rokoknya ora jelas kayak. Patokan dari C naik kelas ke B kan jelas teman-teman udah tahu bahwa mesti poel. Poel piro berarti? Ini urung poel jane, sanggar tukul. Secara spesifikasi waktu itu ora layak kontes lah ya. Kira Itu rewok rusak. Ya, rawatannya rawat pejantan breeding gitu aja lah kalau kita ngomong yang ini. Jadi sebenarnya kan kesan kesan kambing Kaligesing itu di mata masyarakat Indonesia. Mas Tiki jalur apa, yang penting kondisionalnya kita lihat kambing ini punya prestasi. Nek kambing ini nek kerandai apa saya ora ngerti. Lah iya, wis pokoknya Saya ora takon kalau betung. Ora butuh kerandai. Oh, ya, pokoknya itu juara. Lah iya. Jadi intinya kalau kita mau mencari silsilah kambing ini penting ora penting, tapi seketika kita sudah melihat kambing wujute iki, oh iki nek seketika sesuk tak nggih persiapan Piala Presiden wani. Ini sudah kita roll. Wis di roll iki? Lali malah ngono. Hah? Ora kae susu lali. Sebetulnya di saat orang itu kalau kita melihat situasi kandang, derajat, pangkat itu kondisional ya, Mas Gun. Karena kondisionalnya seseorang itu ada titik tertinggi dan titik terendah. Di saat titik tertingginya, di saat titik tertingginya wong sapa sing domone muni ora glelengan ngono lho. Tapi di saat titik terendahnya rokokku malih, guys, dino. Saat rokoke kuwe ora terkenal tur. Mereknya ora pati jelas. Nah, itu di situ itu posisi titik terendah. Nah, jan Mas yo nek dolan kemlelet karo kanca-kanca. Lah kayak titik terendah kayak rokoknya ora jelas kayak. Nek sing larang-larang kuwi nek titik tertinggi. Itu dalam segala bentuk situasi. Jadi kondisinya orang itu bisa berubah-ubah. Nggak beda juga dengan moodnya. Ya toh? Nah, tapi karena tugas kita menggali dan mencari informasi. Iki rada gedak-gedik ning kono kae wajibnya juga kita kasih apa namanya? Pitakonan ya. Biar nanti juga kira-kira jawabannya kepiye. Kayak wong ya tahu titik tertinggi juga titik terendah. Tapi informasi hari ini kita berbicaranya, guys, tentunya teman-teman kan belum lupa, belum begitu jauh info berita di saat di Tawangmangu, di mana di situ ada Piala Presiden digelar. Juara satunya kelas C sudah ya. Kira-kira juara A-nya? Jantan juga sudah terliput kan? B-nya malah yang belum, ternyata B-nya malah tidak jauh dari rumah. Nah, untuk alamatnya sendiri ini kan Kaligono atau masuk mriki? Kaligono. Kaligono, RT Kaligono. 4, RT RW 4. 1. Itu sebelah baratnya kecamatan persis. Nek kita ngomong KPN jejere. Nek sosoke sing duwe sapa sebenarnya nek tak critakne ya blunder. Artinya sudah banyak dikenal orang tentunya kalau informasi itu kita dapat dari ajang event kontes karena beliau ini memang sering handling di kontesnya ya. Entah posisinya iki mbuh nyaponi lapangan, mbuh posisi Nyaponi king intil. Rekap, mbuh apa, tapi setiap kali event itu diadakan dan itu dari Perkana sendiri ataupun HPDKI beliau pasti ada. Nah, kebetulan informasi kita dapat tentunya kita kan kepo ya. Jadi bahwa juara sijine sing kelas B entah yang di sana, sini, sini atau ini. Di sini ada berapa jantan, Mas? 1, 2, 3. Dan itu kelas untuk lomba semua. Ini B, itu B, ini C. Ini masuk B sekarang. Oh, yang itu ini, mungkin sekarang sudah A itu. Sing paling ujung pojok. Heeh. Sebentar, ini baru aja C. Tapi wis B sekarang. Nek sekarang sudah B. Patokan dari C naik kelas ke B kan jelas teman-teman udah tahu bahwa mesti poel. Poel piro berarti ini? Ini urung poel jane sanggar tukul. Jadi gigi aslinya susu masih, Masih, cuman ketutul tapi dewasa. Tukul di belakang. Tapi kan itu kategorinya tetap poel. Ya iya. Ya tetep ganti Karena gigi kan dewasa. Lepas gigi atau tumbuh. Heeh. Kategorinya lepas gigi atau tumbuh. Lepas gigi rano dangkelane kayak sudah karakter. Juga poel naik kelas. Gigi aslinya masih tapi tumbuh gigi Sanggar. Dewasanya juga itu kategorinya juga sudah poel. Iki teman-teman masih banyak pertanyaan juga. Kemarin masalah spesifikasi ngono kuwi. Nek Riko kategorinya aja meng ngotak aduk, Riko poel apa tumbuh? Poel. A B K-nya. Jadi A B K-nya yang membantu. Ya. Ini berarti posisi sudah kelas B. Kelas B. Ini sudah event menjuarai saat di C, D, E. Itu Pernah? nangone C kemarin toh. C C itu juara. Yo nek kontesnya HPDKI, kontesnya Perkanas ini banyak juara satunya. Ini. Tapi pas wingi Piala Presiden pas mumet toh. Loh. Nomor 5. Mumet sing biji apa mumet wedhuse? Yang mumet tuh. Karena kondisional memang kalau di Tawangmangu ekstrim sih ya, dari sisi cuaca juga. Jadi banyak kambing, jenengan kan di situ 2 hari 2 malam. Artinya kan melihat kondisi kambing yang saat di rumah performnya dengan di lapangan kan jauh. Apalagi dari daerah panas masuk ke sana bengkok kabeh ya. Bengkok kabeh, ekor yang biasanya tegak ya bisa terus ambruk, bulu yang biasanya klemis halus terus ngadeg ya. Jadi mengurangi performan lah. Artinya kayak juri itu bijine lah piye, wong kondisi wedhus koyo ora sehat kan akhirnya. Jadi memang kayak banyak muncul juara-juara baru ya. Sing istilahnya sing koyo diarep-arepne iki seolah-olah yang sudah meyakini dari rumah, wah, nek iki musuhnya wong ming kae-kae, tapi kondisi kambing ternyata kademen. Hitung-hitungan kalkulasi kan jane kan wis ketok. Oh, Gambare petane itu harusnya ya. 1, 2, 3 itu ini, Iki, ternyata berubah semua. Ya, makanya ada nggak kemarin ini, karena ini juga panitia utama ya. Ini fair play-nya aja kita bercerita, mengulas lah paling enggak riwayat kontes kemarin. Banyak nggak yang komplain? Nek komplain secara langsung koyone ndak ada. Nggak ada ya. Cuman paling yang gremeng gitu. Ting gremeng. Nah, karena Tapi sudah nek itu kan karena nganu ta, mungkin pemahaman tentang regulasi saja. Oh iya, artinya terus kondisional kambingnya pun juga dia sulit untuk menerima karena dalam dunia kontes itu tidak ada yang namanya seduluran dan persahabatan. Intinya kambing sudah kita naikkan, kita nilai teng ngono iku sanane ming musuh. Jadi ning omah kruntel ngopi bareng, seketika sudah gajuknya. Jelas kan gini, kemarin itu kan banyak organisasi yang ikut. Mungkin ada wong HPKSI, ada wong Perkanas, ada wong IGB. Sementara tarungnya nganggo regulasi HPDKI yang mereka, bisa dikatakan kan pada Pakemnya. Saat kontes-kontes di wilayahnya masing-masing kan regulasinya beda. Oh iya, paham paham Nah, paham. tatkala menggunakan regulasi HPDKI yang sudah menjadi kesepakatan bersama, tentu ada hal yang di situ merasa iki kok kurang pas menurut mereka. Itu pemahaman yang sangat wajar karena regulasi masing-masing asosiasi kan tentunya punya ADART, punya kebijakan, punya parameter sendiri gampangannya lah ya. Cuman seketika gini, kalau kita secara berbicaranya profesional, lek aku lomba ning omahku dewek ya manut pakemku, tapi lek aku lomba metu kudune ya melu pakeme Ikut aturan Nah. yang penyelenggara. Penyelenggara ya. Itu tidak dipungkiri sih, makanya kadang ya secara setelah itu event diadakan mungkin amburi ya wajar ya, istilahnya rodok ra trimo lah Ya, opo segala sekarang gini macam. lah, contohnya sak kelas wae. Sak kelas 26 peserta. Yang 25 mesti kecewa. Ya iya no, wong sing siji ki sing juara kok, liyane yo ming peringkat kok. Dadi ora ono kok ini puas. Lah, sing puas ya ming wong siji. Dan itu tidak hanya di kambing, itu event apa aja yang urusannya dengan hewan dan bernilai seni pasti seperti itu ya. Tatkala memang secara kepanitiaan harus memang awalnya dikuatke mentale ya, itu harus dihadapi memang. Setelah panjang lebar kita ulas ini riwayat cerita sedikit lah ya kemarin di event, karena kita berangkatnya kan hari Minggu ya waktu itu ya, Sabtunya kita nggak bisa karena pasar. Tentunya di sini banyak materi sing menjuarai, bukan banyak sih, piro sih ini sing Dua tok. Dua tok ya, kelas B semua. B. Nah, sebelum kita keluarkan kambingnya, Kang Riko engko sing ngABK ya, Riko sing handle ya. Artinya kambing ini daripada mek denger-denger isu iki. Informasi kita akuratkan, ngomong ketemu narasumbernya. Beli ya kan. Beli semua. Bahasannya nek kaya dhewe cerita nang pasar ki, dadi harga takaran kelayakan untuk menjadi juara iki ora iso ya. Nice. Bahkan cara guyoni nggak sapa 200 juta ora 10 besar. Nah, dan realitanya memang kambing yang ada di kandangnya Mas Supri ini kalau kita berbicara masalah harga, dua ekor ya sudah cukup kita bilang fantastis ya. Dan delalah di situ top perform, mengalami kondisi bagus dan layak untuk menjadi juara. Rego piro, Mas? Ya, yang jelas nek kemarin untuk menghadapi Piala Presiden itu kita beli tiga itu 700. Tiga ekor. Wis sing juara mek loro. Sing loro. Berarti ono sing salah satunya kira-kira rego 200 ra juara. Ora. 250 ra juara. Kuwi 250. Ini guys yang kita ada nggak kambingnya di sini atau di mana? Sing ora juara ini. Oh, yang ini. Nah, Bahkan tidak 10 besar. Limo. Oh, iya ya, nomor 5 ya. Tadi kita hanya 5 besar. Oh, nek juara ya nek carane anak ejek kan juara ya siji. Iya, bener. Kalau juara ya 1, 2, 3, 4 itu peringkat. 2, 3, 4, 5 seterusnya itu peringkat. Peringkat 8, 7, 9, 10 lah. Berarti ini peringkat 5 ya. Kita ngomong peringkat 5 ini. Bahkan ini harganya sudah shock. 250. Kesiapan mental yang kadang-kadang kalau kita berpikirnya ming modal duwe-duwe tok ora Ya, dadi. Geblak lah, nek. Geblak. Karena kan yang namanya event siapapun butuh gacok kan mesti tentunya butuh juara juga. Pengakuan lah, pengakuan publik itu dibutuhkan. Tapi seketika memang mengalami nasib yang bahkan tragis seharga Jadi kontes itu kan juga momen toh. Momen, betul, betul. Jadi momennya dia bagus di C belum tentu nanti momennya akan bagus juga di kelas B. Memang pemahaman itu perlu kedewasaan yang luar biasa, guys. Pokoknya modal duwe tok ora dadi. Ya. Mental kudu kuat. Artinya kita siap menghadapi situasi bentuk apapun, artinya seperti Terus itu. Katakanlah sekarang di kontes sekarang kalah, urung karuan sesuk kalah. Di kontes sekarang kalah, urung karuan sesuk kalah. Heeh. Jadi bolak-balik ya. Yang di saat ini menang misalnya pun, sesuk urung karuan terus stabil menang gitu kan. Yang jelas yang pemahaman sing paling baku yang perlu diketahui bersama itu kan yang jenenge kontes itu kan satu yang dinilai tentang materi itu sendiri. Dua, tentang masalah kesehatan si kambing. Ketiga, masalah open-openan. Nah, Perawatan. itu porsi yang sama. Ya. Artinya itu sing dasar pokok yang tidak bisa kita lepas. Artinya nek butuh wedhus kita apik, ketiga atau keempatnya itu harus dirangkum jadi satu. Bentuk konsistensi cara ngrawat ya sing bener. Materine ya wis milih, ya toh. Paling tidak itu penguasaan di situ ya. Barang apik ora go sak miliar, sampean le ngrawat ya mung asal alang kadung, kaya aku le ngrawat ya ora dadi juara ora. Kudu kalah ya kalah. Ini kalah. Itu di kontes. Oh. Itu menggo gawe nganu. Buwak-buwak ning kandang. Materi materi untuk kandang ya, maksudnya untuk pejantan sendiri. Memang ini secara spesifikasi waktu itu ora layak ke kontes lah ya. Kira Lah wong itu rewoke rusak. Rewok rusak. Ya, rawatannya rawat pejantan breeding gitu aja lah kalau kita ngomong yang ini. Jadi sebenarnya kan kesan kesan kambing Kaligesing itu di mata masyarakat Indonesia itu seolah-olah semua jadi mahal. Karena mereka mengacunya informasi yang hot itu kan dari informasi lomba. Sementara yang ada di Kaligesing itu sebenarnya kan dalam dunia perkambingannya itu wong ya sing murah ya nek. Nek umpama kambing ini perawatane kok maksimal, nggo kontes ya wis luwes lah. Wis luwes ya. Dari Cuman postur, warna. Telinga, bulu, ya wis masuk lah. Parameternya ada. Cuman sekelas kambing yang saat ini kondisinya kayak gini itu kita tahu momennya harus kontes di event mana gitu kan ya. Jadi mau sekelasnya sedang ya jajal ya ning lokal ora kok Ya, nek kewanen ngono. Kelas iki ya kelasnya ya nek pas desa anak pesta patok. Jadi sing kelas kelompok tani ngono ya. Tani. Nanti misal mewakili ngono kuwi. Oh ya bener. Ya makanya kontes kelasnya lokal kabupaten wis ngelangar-ngelangar lah. Nah, iya. Ngantek melu. Ya maksudnya kita harus sebagai peternak ya sadar diri. Jadi mau dhewe kan duwene 1 cc kok ora melu sing 150 cc kan ya demen metu metu mbleke enom kan bahasane. Nah ini, yang ini. Nah, ini si juara dua kemarin. Oh, ini yang juara dua kelas B kemarin. Ditokne wani ra, Mas? Kita ndelok detail. Ini karena sudah memasuki yang peringkat dua. Masuki yang peringkat dua, jadi kita harus tahu detailnya di luar seperti apa. Wuh, yo kok mahkota raja wakane begitu nang jobo ya. Dadi lek ndang cepet lho iki. Ya ora galak, cuman aku wis mandi lho, Mas. Ini yang juara peringkat dua, kita ngomong peringkat dua. Ki enake saka ndi ya, Gun ya? Aku tak kono. Ngono ya. Eh, wah yo jan karo keceke gedene ya imbang, apa dhuwure imbang ya karo keceke. Janggutmu wis ora ketok lho. Iki pertanyaane wedhus sik dhuwur apa wonge sik Ya siji wedhuse dhuwur. Oh, ya persis ngono kuwi lah. Kambing ini yang dari Jawa Timur atau dari mana, Mas? Nek ini saka nggone Sape, artinya ini kambing ini saka Kediri atau dari mana? Nggak tahu. Ini wis saka Blitar, kan. Saka kaki petung ya. Nah, tapi nek koyone ya saka Kediri to, saka nggone iku to. Oh, awal muasalnya ya. Kalau boleh kita tahu, seharga ini yang peringkat 2 Piala Presiden. Dan ini memiliki karakter bodi yang sangat tebal seperti persis Mahkota Raja. Jane kalau kita ngomong muni iki jalur-jalurnya jare penting ora penting sebenarnya ya. Mas, iki jalur apa, yang penting kondisionalnya kita lihat kambing ini punya prestasi. Nek kambing ini nek kerandae apa saya ora ngerti. Lah iya, wis pokoke Saya jan ra takon karo betung. Ora butuh kerandae. Oh, ya tukune tuku juara. Lah iya. Jadi intinya kalau kita mau mencari silsilah kambing ini penting ora penting, tapi seketika kita sudah melihat kambing wujute iki, oh iki nek seketika sesuk tak nggih persiapan Piala Presiden wani. Nah, Oh, nek ngomong ke kerandah nek nggo gawe breedingan saya wis duwe. Nah, sing iki iso diomongke jalure resmi. Jadi nah ini tukune nggih juara gitu ya. Nah, artinya dengan kambing ini cara umurnya saiki piro, Mas? Nek iki paling kemungkinan wis masuk A lho, Mas, mungkin lho. Sudah A. Berarti kemarin pas nganu telung pasang, Po. Sik, ora yo gigi acak-acakan kok ya. Oh, tapi beri wis poel memang. Iki ngarepe lak yo ono sing urung copot. Oh, ini belum copot, tapi ini lengkap kedelapannya. Oh, ini udah dewasa ya. Berarti A ya. Heeh. Jadi wis melangkah ke gigi kedelapannya. Oke. Tapi wong yo nang A, wong yo Rojuli karo Anggora karo Gareng ya wis pensiun toh. Sesuk paling tahun ngarep. Kalau yang resmi pensiun adalah Anggora. Anggora itu kemarin sempat kita konten kan, dia seketika nanti di Piala Presiden ini juara 1 pensiun. Paling ketika datang jadi bintang tamu. Makanya kalau ini berpeluang besar untuk di A ya. Dan event Piala Presiden ini peringkat 2. Adakah salah satu atau dua orang sing nunjuk terus rasan-rasan ingin memiliki ini? Belum. Atau memang tidak ada wacana untuk istilahnya momotoh iki njuk terus dibuka rego atau Mungkin belum. Oh, mungkin belum ya. Karena Saat ini belum. Karena di Kaligesing sendiri kalau kita ngomong gacuke ya. Gacuke lomba memang kalau kita ngomong sudah bahkan hampir tidak ada. Ya mungkin jenengan harusnya jadi salah satunya iki, mumpung duwe iki momene iki. Kancane gek kepingine urung duwe ngono lho. Karena ya kadang piye ya, duwe duit urung mesti, Mas. Hoki kayak gitu urung mesti. Artinya dengan kalau ini, hah? Mas Win. Kuwi wis pokoke sak maremu kuwi nyekeli. Wong ora galake kok. Kalau yang ini secara nominal ini ketemu sing rego piro? 300. Yang ini 300. 300 juta dan real transaksi dengan kaki petung ya. Cukup puas, Mas, dengan peringkat 2? Ya puas ah. 300 juta ini cukup marem ya. Cukup marem. Artinya ya kalau kita ngomong di belakangnya banyak lah ya yang spekulasi lebih dari itu aja Ya, untuk mencapai. Yang 200 orang masuk 10 besar ya ada kan. Ya banyak. Wis lumrah. Kalau yang di kelas C, B, A itu harga yang sudah tidak bisa murah di kelasnya. Yo, ya itulah yang namanya pertandingan lah ya, Mas. Nek kembali ke masalah harga tadi kan, nek harga itu kan tergantung kita transaksi, artinya tidak ada patokan resmi regone kudu. Iya nggak ada, wong kita timbang berat badannya aja ya ora ketemu kasarannya kan gitu. Cuman nilai dari daya tarik kambing ini sendiri seninya di mana dan respon dari pembeli pun masing-masing. Jenengan berani 300 juta ya enek sing 10 juta ya ora wani ya enek, karena memang tidak memiliki daya tarik gitu loh. Ya itu jadi kambing, burung, sapi yang memiliki nilai seni ra iso diukur dari sisi berat badan ataupun hanya tinggi badan. Cuman daya tarik seseorang itu menentukan harganya ya. Oke, tapi ya cukup. Terus transaksi itu terjadi ya lega karo trimo. Heeh, lega mungsuh trimo bahasane. Jadi itulah terjadi transaksi nominalnya 300 juta. Teman-teman tentunya penasaran untuk yang juara, yang benar-benar juara. Ini kan peringkat. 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 Yang Mas, nek wis kesel ya dilebokne ra apa-apa terus ngetokne sing kira-kira juara, Mas. Terus ini menu rawatan hariane sebenarnya ribet nggak dengan kambing seharga? Juga, Eh? pokoknya dengan pas tahu lah. Kuwi sing paling utama ya. Dengan harga 300 juta saya pikir terus kudu jus apel, kudu. Oh, ya tetap normalnya kambing biasa ya. Ampas tahu tetap campurannya biasanya serat kangkung kering. Nah, ijoane wajib. Ijoane ya paling sore itu. Cuman tetap setiap harinya wajib. Oke. Ya, kaget tangis titik-titik. Oke, guys. Mungkin yang di ujung sini lah yang kalau kita, ya memang secara performnya layak kalau itu yang peringkat 2 ya. Karena Ya, cara malah itu sing nomor siji malah pertanyaan. Lah iya, pertanyaan. Ya kondisionalnya secara top perform body keseluruhan, cara wong maca spek sama wong nonton ki pule penak nang iki. Dadi entah poinnya, selisihnya mungkin banyak nggak banyak. Oh. Wow, dari bulunya juga ya memang anu, guys. Dari bulunya memang lebih maksimal ya. Bulunya carane kaya arak meniru Gareng karo Anggura bahasane. Kalau yang ini peringkat 1, Mas Supri, saya ada pertanyaan, apakah justru ini lebih mahal dari yang 300? Wah, ngono gitu. Justru ini harganya lebih murah dari yang 300. Kalau ini dari angka nominalnya ketemu angka nominal 150 mingan malahan. ning 150. Bahkan selisihnya 50%. Bahkan luwih murah timbang sing ra juara kuwi mau. Oh, aneh itu iya. Bahkan lebih murah dari yang tidak. Tapi Mas, anu Mas, murah dan mahal itu kan sebenarnya kan nggak ada. Ya, nggak ada. Tulisannya, karena 300 juta kanggone wong duwe duit iso murah. 50 juta kanggone wong ra duwe duit iso Iso larang. Betul. Itu jadi masalah ini lebih murah atau lebih mahal itu ya nek kanggone saya lebih murah. Mungkin nek kanggone wong ya mbuh lah. Tapi ya karena memang takarannya seperti awal kita tadi berbicara, larang ora jaminan, murah ya ora jaminan. Artinya semua memiliki peluang yang sama, karena dalam saat penjurian itu kan kita ndelok kondisi kan. Mas yo secara spek oke lah, nek untuk body cara layake pemula ra ngerti rono kae, Mas. Juara satunya yang tadi peringkat 2. Tapi kenapa Dari secara unsur seninya? Ah, cara wong ora ngerti ya, cara wong ora ngerti seni kambing itu di mana. Mereka ketika ngukur body kan mesti mlayune ini yang lebih mahal, ini yang harusnya juara gitu kan. Tapi ternyata kondisional justru ini lebih kecil sedikit, tapi secara spesifikasinya komplit bahasane. Dan ini pun belum bisa diomongke komplit jane, wong ada dua parameter sing saya wae jane ra seneng. Ning tetep karang jadi juara siji ya kudu seneng ya. Saiki jujur-jujuran wae, kambing ini kan gelambire kan ora mutu. Kurang, kurang. Secara Gelambire ora mutu, telinga ora mutu. Secara telinga juga panjangnya cara njaluk Lah, speke itu ya. karo itu wae kalah. Leher gelambire telingane wis karo sing kuwi. Kalau justru yang untuk breeding, heeh. Kalau untuk breeding memang lebih mengarah ke sini. Tuh, saiki saka telinga ke leher gelambir wae kan kalah. Betul. Sama itu. Cuman dari sisi ditutup kalau kan rentan skor ya. Yang namanya parameter itu seketika mencari juara dan tidaknya kan di rentan skor. Artinya seketika kayak bulune mek papat yo iki gelem ra gelem songo, Mas. Dan nanti kan akumulatif ya toh. Gelambir itu parameternya berapa? Leher gelambir ya sama sebenarnya sama telinga sama kepala. Mungkin dia ada minusnya di sini. Katakanlah itu selisih 1 poin misal, min min berapa katakanlah gitu. ini min 4. Tapi dari kepala Plus berapa? Lantas dari kuping min 3. Tapi dari eksotiknya bulu plus berapa? Ya makanya akhirnya kan iso. Keseluruhan ya, karena ya ora iso biji waton seneng kan nggak iso. Jadi untuk menentukan kambing ini layak atau tidak dan untuk istilahnya mencari realnya atau tidak, ketika peserta tanya itu ada akumulasinya. Jadi wedhuse sampean ra trimo ning ngendi, Pak? Ya wong lha iki kupinge cendhek cilik ya, cara bijine ini gek wulune ya ora nyetut. Gek rewose ya ora nyetut. Jadi kan total, total akumulasi semua. Betul. Artinya sebagai juri dan dewan juri kepanitiaan jawabannya pasti ya, Mas, ya. Jadi misal orang itu nanti komplain, orang itu tanya, resmi jawabannya digelar. Dan itu sebenarnya nek ini saya ngomong ke masalah regulasi regulasi kontes ya. Kalau di Perkanas itu kan orang orang boleh protes. Katakanlah orang boleh protes. Nek di APDKI kemarin kan ada pernyataan keputusan juri tidak boleh diganggu gugat. Itu sebenarnya sama. Sama ya. Sama. Tadi tatkala orang itu protes, dia pun nanti akan mengetahui bahwa memang ini wis wis fix itu yang menang itu. Jadi timbangane nyuwen-nyuweni dan harus memberikan penjelasan sing memakan waktu, akhirnya kan ya wis digawe ngono wae. Karena ya kadar kepuasannya mungkin lebih puas nek iso protes. Betul. Jadi entah jane sebenarnya nanti akan terima atau tidaknya setelah dijelaskan juri dan dewan juri, tapi kepuasan dia itu atau memang tujuannya untuk belajar atau sensasi, kita nggak tahu ya. Jadi posisinya kalau kita protes itu jane pengen ngerti sebenarnya apa sih. Kurangi wedhusku, kan bahasanya gitu. Terus lantas yang juara satu ini seharganya kalau kita ngomong belinya 150 juta. Jadi jenengan beli tiga maskot itu, yang ini 150 juta, yang tadi nomor 5 itu, peringkat 5 itu 250 atau 50. Nah, terus yang ini Ini iki menawa paling piro ya ini. Yang ini bahkan justru 300 juta. Dengan budget 700 juta. Publik mengakui bahwa juara satunya justru yang harga 150. Dan ini sulit kita jelaskan, guys. Saya ora iso jelaske yang Iya toh? Wes, sampean jelasno ya angel toh dijelasne. Tadi kondisi top perform kambing itu sendiri memang. Padahal waktu itu ini dan ini kan satu kelas. Nyatane ketok gede iki, sampean sendiri kan mesti nek munggah panggung, "Loh, kok sing 300 juta malah kasoran ya," bahasane. Secara perform keseluruhan. Informasinya. Nek saya pribadi sebenarnya ya wis ngerti sih nek iki kudune kalah karo iki. Ngono sih dadak sandiwara ngono bahasane. Ya intinya meskipun ini 300 lah ya, tapi intinya saka derajate mbok sampai Cuman nek di versine Perkanas, Mas, di versine Perkanas, ini sama ini itu pada saat performa itu sama-sama baik. Nilainya draw, Draw ya. Draw. Ora iso selisih ya. Makanya kan tatkala kuwi kok rego 150, iki kok 300 kudu dioyak, masalahnya iki yo bahaya nek ora dioyak. Sapa ngerti engko kecekel tangan sing luwih anu ya mah iki sing hangus. Nah, Berarti bener, cara tuku gacok kira-kira sak kelas sing bahaya kan tuku kabeh ngono. Heeh. Ora trimo siji lho, Cek. Arek yo ugal-ugalan to bahasane. Oke, informasi siang sore ini menarik, padat, dan akurat. Tentunya teman-teman kan belum detail kemarin, yang ada yang juga tidak bisa menghadiri Piala Presiden. Mana sih, Mas, juara satunya kelas B? Kita informasikan hari ini ya memang gede wedhuse karo Kang KCI. Jadi istilahnya ini realita ya. Jadi monggo jenengan nilai sendiri, nanti boleh sertakan komen. Artinya ini kondisionalnya kambing ini yang benar-benar juara satu. Jadi kita bisa belajar tentunya kelayakan untuk jadi juara atau tidaknya tidak semata-mata memang dari harganya yang harus mahal ataupun harga yang harusnya murah. Gitu, Mas Supri. Terima kasih pagi ini, siang ini informasinya ya. Dan mudah-mudahan ini menjadikan edukasi juga untuk teman-teman karena terkesan selama ini kambing etawa itu harus selalu mahal. Padahal kalau kita ngomong tidak semua mahal. Tiga, Yang jelas nek pesannya gini, nek wong kok wis kadung tuku larang itu ora apa-apa, kalah ora ora apa-apa. Heeh. Kalah ora apa-apa, memang larang ora kudu menang kok. Ya, bahasanya kayak gitu. Ya memang iya. Nek dalam dunia apapun itu mahal juga tidak harus jaminan Ya, menang. ibaratnya inilah contoh kasus ini luwih larang kok yo kalah, koyo saya kudu klojot-klojot kan ya ora. Ya terima keadaannya ya. Jadi bahasanya kita bersikap dewasa lah ya, sama profesional. Artinya kalau kita sudah bertengger, bertarung, ya apapun keputusannya itu harus kita terima. Gitu, guys, jenengan mau mulai dari mana monggo, keputusan di tangan Anda semua. Tentunya kita hanya cukup menginformasikan apa yang kita dapat hari ini, tentunya mudah-mudahan memberikan wacana untuk teman-teman. Jadi memang duit butuh, duit ya ukuran, tapi iso terjadi duit ya ora ukuran. Segala sesuatunya itu nasib lah ya, nasib kondisional. See you next, sekian, sampai jumpa di next video. Tentunya salam lestari peternak Indonesia. Sampai jumpa dan matur.